Surayudhawana weh pak ayo yuk weh wah Kandi Surayudhawana seneng aku kayak biyen ya bel hoi berposisi yo Resa Eka ayo yo sos yo Surayudhawana lah iya ayo solo lah yo ha ya ha wah lah
Wah. Wah. Woi. Lah, yo. Yo. Lon. Geliak waton kecanda, alon-alon waton kelakon yo. Wah. Woi. Lah. Ayo. Yo. Tos. Kandi Suryudawana Suralaras. Bandung Selatan di waktu malam berselubung sutra mega putih, laksana putri lenggang kencana putri manja. Terdengar suara seruling bambu, kita malam nan merdu merayu, diselingi tembang suara ibu, tembang pusaka nan Bandung Selatan terdengar suaranya nyian, tamasya indah penuh kenangan riwayatnya tiada terlupakan. Yuk. Yuk. Ayo. Yo. Risma. Yuk. Ayo. Andari Putri. Yalah. Lolo. Ayo. Hei, ya. Ayo. Ambil posisi. Nurli ambil napas dulu. Arak poli. Arah ambil zakat aja sebut. Iyo. Oh, ya. Yo. Tas. Ama.
sakti Indonesia Jaya kok dadali Pandangan carana Dasar kahiji rukun sakabenya yo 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 Bekerja jana bangun kaya karingran Suku narangga asli pertama tukang meluk Di padara di bernasari nyuruh woi yo Tandangna kandang jemput tandang kayu padinganana Di kaki di serempak sasama Kaya karang kasih kebirwanana ayo ayo Sri Kandi Suro Yudawana woi lah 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 yuk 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 ayo ayo woi ha oh oh lah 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 ah oh yuk yuk ah Suara ombak narupa Selera pada kumburo Goncang suara pendekung melengkung melengkung Pret pret preta rompet punya sauran Pratondo budaleng prawadya iyo lah lah ah oh Rismek rismek oh Suara ombak narupa Selera pada kumburo lah lah Goncang suara Oh, pendekung weh, melengkung Pret pret preta rompet punya sauran Pratondo budaleng prawadya ya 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 Sura Yudawana SR Production ler agadah nyangke ngeparang aso sonder cinde anggore rek mopi naca semong pelatuk wilis oke aku so aku so lah lah oh Ton lempeate marak kasimpe laledang ledang ledang ler ahang gadang nyampe peran asa sonder cinde angore rek ngopi nanca semangka latuk pilih oh solo solo so hae so oh katon lembengane merak kosiber ledang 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 ler agadan nyangke parang asa sonder cinde angore rek mopi naca semangka lato wile wah lan Rina ayah Rismek rismek Risma Mahesa wah
ayo. Wah. Wah. Yo, cuplok, cuplok. Wah. Woi. Lah. Lah. Cuplok. Lo. Salahe kowe menang wae. Sri Kandi Surayudawana. Lah. Yo. Ayo. Yo. Iya. Ayo.
lah lah lah. Kacondur dening Sang Bapa kanthi nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Maroendan. Paribasan sak lumahing bumi sak kuruping langit. Ing mriku wonten syarat sarana tradisi kang winastan. Wonten jatilan Surayudawana. Mugi pangajab kesinan muga lumampah kanthi rahayu-rahayu ngantos paripurna. Wujuding sasanti yen ana balak saka wetan bali menyang wetan, balak saka kulon bali menyang kulon, balak saka kidul bali menyang kidul, dene ana balak saka lor bali menyang ngalor. Dene yen asalmu saka watu bali menyang watu, asalmu saka banyu bali menyang banyu, asalmu saka kayu bali menyang kayu. Lah ayo. Ayah. Surayudawana. Lah. Ya. Rakit tata sesaji Kanggo srana gonira asong panguji meminta kersane Sang Hyang Widi
Candi Suryudawana. Yuk. Alah. Ayo. Yuk. Wey. Lah. Hiho. Halo Mas Kabul Mahesa. Ngapa genan kowe pena? Sik. Nggih, nyuwun keplokipun Bapak Ibu. Tepuk tangannya. Nah, ngoten. Sugeng siang. Pripun budhe pawartosipun? Sehat nggih. Le dugi mriki wau jam pinten? Ayo. Jam setunggal nggih. Kok kowe senengane ganggoni sing ngono ki to? Ngene. Iki simbah-simbah leh ku ngematke saka kono ikono jempol kok mrisih-mrisih aku simbah sing jaluk. Salaman dulu. Sampun panen apa, Mbah? Kowe aku tak pripun? Oh, Yuswa 18 tahun kirang. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Awet le momong putra wayah nggih. Remen nggih kalih jadilan Suryudawana. Nah, Suryudawana yono. Penonton luar biasa Mbak Nurli ya. Semuanya pada duduk ya Mas Kabul. Ki suaraku ning ndi ki? Hah? Kae Nurli ning pojokan kono. Kaya ning gua iki. Wis ana ikone dhewe. Apa? Ki upama nyebutke buah ngono. Apel, pel. Nah, semangka, koko, jeruk, jer. Nah, aman ikone aman. Ingkang bakal ngaturaken sugeng siang, sedaya sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca saking paguyuban seni jadilan Suryudawana. Nika bapak ingkang sepisan, Bapak Putri Sri Kandi. Nggih. Pokoke monggo amirsani ngantos paripurna ingkang bagen kula nderek bingah wonten ing adicara menika tanggap warsa Partai Gerindra ingkang kaping 18 tahun. Mugi-mugi kompak, bergerak, berdampak, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Jaya Partai Gerindra. Oke, luar biasa. Boleh tepuk tangan Partai Gerindra. Terima kasih, monggo. Sugeng amirsani Suryudawana dikasih lagu apa Mbak Nurli? Derek belakang aja Mas. Nggih, nah nika kalih garwa kula, nggih nika. Nah, iki diaturke tetembangan. Kowe rasa menggalih apa-apa. Kowe biasane bojomu duwe aku, saiki bojomu aku. Lha ya ta? Lah apa-apa? Sapa-sapa bojoku? Kowe nek karo Jarot. Jarot. Jarot kae rak mesti kowe garwa to. Tegese
Sigarane nyawa. Nek aku beda kowe tetep tak anggap garwa. Apa? Nek sigar kaya kemlowo. Apa kuwi? Ayo tetembangan kanca-kanca. Saking Surayudawana. Nggih sugeng ayah karya Mbah Kakung. Wis salaman urung karo Sudah. sesepuh-sesepuh. Ngono. Iki biyen ya para pemain jatilan. Saiki diteruske generasi ngluri budaya ki kaum muda-muda niku nggih Mbah. Iki Simbah sesuk ya arep ngedeke jatil. Apa? Turangga sepuh. Monggo, Mas. Yo. Yo. Kabul Mahesa. Nuli Jeha. SR Audio Sound System. Katonku setahun neng ati gelo rasane kuciwa sithik mung ngalamun lan nelongso rino lawan wengi. Kaya nom-nomanku mbiyen. Sing ngendi to? Ngandarani ismi. Iya, lah wong nom-nomamu nek nang omah gur nganggo daster. Ayo. Sinten sing purun ngrasani manton ketombo ngalamun ketonku nutisan ampun terima sakit buten Surayudawana. Yo Surayudawana. Nuli Jeha. Kabul Mahesa. Katonku setahun neng ati gelo rasane kucimo sithik mung ngalamun lan nelongso rino kelawan wengi.
boten purun nggih kajengen nambahi bingung jarene wong keton yen digeget boten mantun nuli alam-alaman redemit. Adikku Kak. Oh ya adik. Ya, yo. Sinten sing urun keresane kanton ketombo ngalamon ketonaku nganti setan ampun terima sakit butuh Matur sembah nuwun setunggal lelagon pun aturaken